wakot karoha lan teman-teman geting sapa ba'dun nasi sebagian manusia geting siang masakti ing poso Sabtu wakolan dawuh sapa al-Fatih fihi kutuk ing dalam siang masakti tasbihur tayyupani binasorok lawan wong nasorok al-Fatih dawuh salah ulama itu sering poso dina Setu dengan alasan poso dina Setu itu nyerupani pasane wong Nasrani. Mulane kados poso Asyura. Poso Asyura iku ben ora padha karo pasane wong Yahudi wong Nasrani. Iku disaranke nalika tanggal 9 poso jadi poso tasura waru yalan riwayatkan Ibrahim an-Nakhai sang Ibrahim an-Nakhai lahu postri Ibrahim an-Nakhai an-Nakhai suwila iku den aturi pirsa disuri pirsa an syami sabdi saking poso dina Sabtu faqala wa sapa Ibrahim ya utawi sono sabdi sono khaiti iku poso khat waqala dawuh Allah sebagai ulama yang bagi prayu apa ayat sumaya topo seseorang tafar karena pencoba hatta layak kunai gurana poso nasabwan iku serupa binasara lawan nasrani wa indi lan ketemu ingsun anak uta istri sholat bahasa gurana betuya apa bisa mutatabian ale anut Allah ta'ala berjawab liana yaumal fitri karena sedulur dina fitri soalnya itu dadi apa yaumal fitri fasal itu pisah bainahuma ing dalam antarane mutatabi lan mutafarid wallahu la ilaha alamu kemudian ini sapa Gusti Pakola ngodawu sapa Nabi Auma fi sabilillah ya Allah ing dalem Allah ala kulluman ala ilaihi kulluman saben wong taala kang ngateni sapa man au huzal perang sapa man au huzal perang man sapa wong sakang usaha sapa lan sing ngatas musliman li yu ifa terapun to sapa man ha ing nafsu bahwa maulai man bisa billahi ikut dari Allah wa man ta sopongi salam menunggu saya setelah wali kaya ngatasi wong tua loro nikmat liya ifat ya punyito ngerasa sopoman humai wali kaya bahwa maulai man bisa billahi ikut ing dalam sabilillah wa man ta sopongi salam menunggu saya setelah raya diingatasi keluarga nikmat li'aifahum berapun yang tahu rasa poman bahwa hum ing yang bahwa mengutawi umat bisa billahi keteping dalam dalane Allah wa merta saban wong salam meniku usaha sawang kasur hati aki-akian bahwa mengutawi man bisa billahi bisa bilih syaitoni keteping dalam dalane setan dipun riwayataken saking Ibrahim an-Nakhai pilih satu ketika Asy-Syaikh Ibrahim an-Nakhai ditakoni perihal tentang anane poso ning dina Sabtu tapi ora poso mengatur saben dina itu sama berprei ora nggih niku nek poso nah ning nek poso mengatur langsung aku runtut. Faqala ya saumul khair. Poso Sabtu itu poso khair. Nggih, poso Sabtu itu poso khair artine ya dilarang.
Tapi gak sampai haram yo. Wa qala dawuh ba'dhum ya baika sumutafarriqan. Mulane miturut dawuh ulama prayogane sebagian ulama dawuh nek poso apike dipencok sehingga ora serupa karo pasane wong Nasrani. Artine napa nalika ngetake poso itu. Kecuali kalau hati sing anjur iki soalé hati yo sing anjur iki. Nah niku poso subuh nggih. Bukan Asyura ini poso Kamis Jumat Sabtu sama tinggal sama orang lulus. Tapi munggu Ibrahim Nakhai ini munggu penemu Ibrahim Nakhai piyambak annahu la ba'sa bihi mutatabi'an aw mutafarriqan. Yang baik itu secara apa ittiba utawa beruntutan utawa percok iku gak masalah. Karena kenyataannya lianna yaumul fitri faslan bainahuma. Kenyataannya Idul Fitri dina fitrah iku marai dadi nabi bisa wis dipisah karo dina Idul Fitri. Lah sing bener piye? Sing bener iki sing apa sing aku ngertos. Bab niki nerangake waingon marang keluarga. Niki ngejlonge waktu bab. Iki mbundi hadise. Wonten istunggalipun hadis pun dawuhaken. Hadis kula sing an Ayyub nubitu inna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam kanu fi manzilin lahu fa asrafa alaihi rajulun fa'ajabahu shababuhu wa quwwatuhu faqalu law anna hadha ja'a shababahu wa quwwatuhu fi sabilillahi ta'ala fa sami'a bidzalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Gila kayak terus ngomong. Faqalau ma fi sabilillahi ala kullu man qatalahu tamasa ala nafsi. Asy'ayyub aku dicritani yen para sahabat Nabi nuju ing panggonan dunya ora wong lanang muncul. Wong lanang teko. Para sahabat iku gawa iran marang nowe lan kuwate awak. Para sahabat padha ngucap mendak bagusé yen pemuda iki gelem nggunakake nomi lan kekuatane kanggo perang fisabilillah. Ucapan iku dikrungu dipireng dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuli padhe dawuh, apa pemuda iki ora perang fisabilillah? Pemuda iku wis perang fisabilillah. Eling-eling nggih. Saben-saben wong perang utawa merangi nepsune supaya bisa reksa awake iku uga fisabilillah. Dadi perang yo nepsu fisabilillah dalam arti ma'ani to pengertian nek syariate tindakane jelas tidak krono hanya kados jenengan nggih ngeten kan sabilillah. Paling mboten jenengan janjane mang ngomong nganggur mau kejabur karo kancane. Engko iso-iso kedlesek. Nggih, kedlesek klantur. Ngono kon kanca akhire maksiat. Lah niki kan mboten jangan meneng mawon karo rasane nikmate wong ngeli. Lah kok nikmat kok ngelek kok nikmat iku lho sampean pae sembayangno nikmate wong ngeleng ngono nggih nikmate wong lain sampean roh jam
mbune tanggane ngono. Padahal jurune di zaman ngerti nek basa kuning aja kulo. Nggih, wete enak krana ngeleh. Sampeyan bayane sampeyan wates ora enak. Nggih. Mulane minul Kanjeng Nabi, nggih, eling-eling saben-saben wong kang perang utawa merangi nafsune supaya bisa ngrekso awake saking kemaksiatan. Iku kefisabi sabdulillah. Sapa-sapa kang usaha golekake nafkah wong tuwa loro iku fisabilillah. Nalika yen digadhah sepuh pun napa pun yuswa. Akhirnya gak kuat, gak iso golek pangan utawa pangkuwa jiwa. Nalika jenengan ngembyake pacul. Ngoten niku nggih sabilillah. Sapa-sapa kang usaha golekake nafkah wong tuwa uga bisa bidalan kang usaha golekake nafkah keluargane uga bisa fisabilillah. Keluargane. Wong kang usaha perlu aki-akian donya iku ana ing dalane setan. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Asline wong iku ora usah ditakono. Mandeke ya wis mati. Mulane sampeyan gak usah kaget tak elingno bolak-balik tak ngaji gak gelem. Krana mereka sing dadi tujune lumpuh-lumpuh donya. Nek lumpuh donya lha ora kok ngaji kepiye. Lah sampeyan kan bute kan mboten. Hidup tenang, damai, aman, sentosa. Sehingga urip nang donya ya kepenak, gak rekoso krana apa sing dipikir santai, sing tak pangan kok ana wis ya wis. Sehingga nalika akhire mati, ditakoki mungkar karo nakir. Nek wong-wong le takok man rabbuka wa man nabiyuka. Wa ma imamuka wa man abuka sapi turuti jenengan takoke gak ngono nek sabilah mboten ngoten apa Gusti Allah taala iku pangeranmu sampeyan kepenak arek nggih kaya bacane dalane sari bener apa ana banyu iki apa lewat iki wonten kanjengan. Nek umpamane pertanyaane diwalik gak mungkin nobani. Semono iki jenenge ditanya iman roh buka gak ngarah iso jawab. Lho gak ngarah yo yakin ya. Wong sampean roh. Mboten sekedar wong sangare wong sangar niku. Mukar ngangger seram. Oh ora sekedar kaya wong sing ngono, beringas ora. Jauh, sehingga nalika jenengan kok diguyu wong sangar, Mas Eto, sekeca nggih sarene, alhamdulillah sekeca dengan sinten kula mungkar, kula nakir kan jenengan saged penak, soalnya diguyu di jare jenengan terus telu sekeca, Gusti Allah Taala niku panjenengan terus pangerane jenengan, nggih kan ada, kanjeng niku kamu ngene bener nggih, kan enak. Itu karo roh buka mana? Buka mulane monggo sami-sami ngempet nggih nafsu ning jenengan sampean turuti kaya aku gak bakal judul. Lho yakin ah. Lho nek anjen judul iki nggih sampean ngandel nalika nyalon presiden gak karo bayar, gak karo duit. Ngandel nek menawa dengan ngandel krana gampang dihapus nek kula gak ngandel. Total-totalan duit ini pirang apa yang ngarang nek telu yo luwe beru kan masalahnya apa meneh lu nyatane jek calon presiden lha kan ngaten engko yo nek ngasih wani jupuk ora jupuk bayar lek dadi presiden nek lek ketak ajeng jebol temenan ora ono wong mosok wis akeh ra ngandel. Mulane kudune bisite tenang dipeper dhewe.
wong kudu duwe mangan samangan. Mangan yo paling-paling sepiring ngono lek adal sak omprek. Dalan sak dicipok sak piring. Barang dicipok sak piring kok yo ora duntal bareng kok dicendok-cendok secendok. Barang duntal secendok dipati pamah kok yo ora duntal bareng secendok wae. Iku dudu segone wong disewa 10 hektar dijaluk 20 hektar Mas. Lumrah karena menungso iku menus-menus kaya iso. Betane. Kala dawuh sapa al-Faqih. Hadasan nyetritani ing Muhammad bin Fadl Hadatsana Ibrahim bin Yusuf Hadatsana Hamad bin Zaid An Ayyub an Abi Kilabah Asma'an Sauban radhiyallahu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Nabi afdhalud dinari dinarun yunfiquhu rajulu ala ayali afdhalud dinari utamane dinarun iku duit afdhalud dinari utamane duit dinarun iku duit yunfiqu kang infakake ing dinar sapa rajul wong lanang yunfiqu kang nanjakake ing dinar ing duit sapa rajul wong lanang alayali ngatese keluargane rajul sapi-api duit, api-api bodoh, api-api donya, api-api dinar. Iku dinar sing ditanjake, sing ditasarufke kanggo keperluane keluargane. Nalika ana wong lanang nggih nasarufke bandane kanggo keluargane. Ikulah harta yang paling mulia. Wa dinarun lan dinar yun dikukan infakake ing dinar sapa rajul ala dabati ngatese hayawan rumatane man fisabilillah ing dalem sabilillah uga duit uga bondo kang kanggo ngrumati tumpakane rumatane sogo niku kan rumakang niku kan sogo. Nek jaman biyen kan mboten motor ya, mboten mobil, dadi ngangkute bahan makanan kanggo tentara sing ngangkut nggih jaran utawa unta utawa sapi. Nek saniki nggih mestine kendaraan. Ngene sing penting kanggo sabillah. Mulane ngati-ngati sampeyan nggih duwe barang sing ora tau nggo, ora tau gunake, ora tau nggo fungsikan nggih kanggo sabillah niku ati. Nek untung bakso diprit. Nah, kadang kala melu nggo napa nekane ngaji. Ya niku fisabilillah ngoten carane. Wa dinarun lan dinar yunfiqu kang infake sapa rajul dinar la sabi ngasih kanca kancane rajul fisabilillah ing dalem numrih dari Gusti Allah ing dalem sabilillah. Uga dhuwit sing ditasarufno kanggo kanca kancane fisabilillah. Fisabilillah cetok ana wong ngaji kene kopi kene teh. Niku fisabilillah. Kala dawuh sapa Abu Kilabah. Badha ngawiti sapa Nabi pilih ali kelawan tembung aliyah. Wa ayu rajulin tamil di wana alum kuwi upama wajib lapane ganjaran min rajulin tinimbang wong lanang akang usaha sapa rajul ala iyali nyatase keluargane rajul asyhori kang cilik. Abu Kilabah dawuh Kanjeng Nabi tenggene hadis niki dawuh ngawiti kanthi kalimat utawa lafal bil ayali sehingga
kata-kata keluarga. Wa ayyu rajulin Allahu ajran min rajulin yas'ala yalihi. Apa ana wong kang ngagur ganjarane tinimbang wong lanang sing usaha kanggo brayate sing isih cilik ngene sampean brayate kok anak-anak wis gede-gede kabeh dan duwe anak nek. Utawa nek ora ibu putu. Kan duwe nggo ngoni putu kono sandal putu kan kate. Enak milik dengan duwe anak nek. Wa Nabi Salamah ta'an diriwayatake sing Nabi Salamah radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu studi kanjeng Nabi kala iku dawuh dening Nabi dawuh dening Nabi innama sadaqatu angin kusine utawi sedekah dhuhri saking kahanan waliyin kang cukup waliyati lantangan alu akan dua khairun kure bagus menyatin minal yati timbang tangan asofla kangge wa budak lan ngawitono sira diman kelawan mung tamu kang ngingoni sira. Hadis riwayat Sayyidina Abu Salamah radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam padane dawuh sedekah kang bagus iku sedekah kang metu saking kahanan kang cukup ora kok saking perkara sing dianak anakno. Mane kula niku nate dolan iki. Dalah niku kula kon ngancani kiai. Kang ngancani kiai dolan. Ngoten niku diperhatike suguhane niku diperhatike. Oh nek masakan iki gak mungkin nek masak nang omah iki masakan warung. Ngoten. Nggih. Oh iki man gorengan urang iki ngarane apa iki? Gibal. Gibal. Oh iki ora gibal gaweane dhewe, gaweane warung. Berarti dia anak. Lho ane beliau boten soda. Dalam pasti pas gak kudu mah kok ditakoki terus ditakoki tapi kalau kan boten duwe tujuan kaya wau sadèrènge dicandani ya gak ada boten lagi Joko kula niku madang niku kan mute ngaten niku mlebet mute ical ngono ya ngene. Nah kalau mute wis hilang ya saya ora gelem. Terake beliau cerita ngomong ini oh ngono to jebule. Ngoten. Jadi nek suguh tamu nggih ya sanduni gak usah dianak anak. Ndak tamu ni mau boten kesoda. Soalnya sedekah sing bagus, sedekah sing betul sing kahanan sing cukup iki kemauan pun. Lalu kalau lu nabi ini kan ada. Dan tangan kang ana ing dhuwur iku luwih bagus ketimbang tangan kang ana ing sing ngisor. Artine niku. Artine wong mewek iku luwih apik timbang diwek. Lah mulane bisite dengan ngangkat derajat wong sing diweki ben padha-padha mulya sampeyan kudu ukarane diganti. Contohnya nalika dengan meweki utawa nyampeke zakat fitrah kan. Mbah Sundati aku tulungi ya Mbah zakat fitrahku kanggo anakku sing nomor 1 tulung sampeyan tut tampani. Aku njaluk tulung yo Mbah. Ngoten carane. Nggih. Berarti sampeyan nulungi napa iku krana nulungi jenengan. Niku indahe orang berbahasa. Lah nek ora ditata karo bahasa sing indah kata-kata wis dungo kabeh. Ya nek basa ketoke nyampe yo diri benar ngoten tapi kenyataan ini merendahkan orang lain. Contohnya ini kok nalika wakil desa. Delalah
manggone kan nanggone nganten wedok. Kene nggih. Wakil rombong berarti black atau black. Tutup black kamu kan black nggih. Black rupu di rombong itu. Nggih. Wakil rombongan, wakil bingsan nanggone nganten lanang akhirnya dipersilakan. Acara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan ingkang kaping 1 sambutan saking rombongan temanten kagum ingkang kawogan ingkang pinatah wekdal saha panggilan kawula aturaken. Kene wong ane wakil kepala rombongan akhirnya kan ngerti nggih omah mong yo ana sing kan macam-macam nggih, kadang ana nggawa PCI, kadang ana nggawa Enmat, kadang ana nggawa BIM, kadang nggawa Vario nggih. Kowe macam-macam, kadang yo ora kira nggawa kaya akhire leh nembunga niku sedaya ingkang kula beto minangka sedekah kangge Bapak Suto Kranten sampun kersa nampa kula sakanca kula sarombongan kanthi saya. Jadi bisane diwehi sedekahan. Apa salah mboten ning gak pas iki nggih ngapunten kula lumarap mriki kala wau nggih Mbak Sulati ketua RT kula napa dadi wakil desa lumarap mriki niku kula nggih wong-wong bloko kula menawa sekedhik beto tanda mata cendra mata nggih minangka kenang-kenangan kangge utawa minangka oleh-oleh kangge keluarga dasi. Oleh-oleh karo sedekah iku beda. Terus sing dioleh iku sing dioleh-olehne sing bisa saya. Nek sing ditanda mata iku sing dihormati. Masa dia aku boleh jajan kanggo putuku, kanggo anakku sing cilik kok. Iku jenenge oleh berarti wong sing saya gak disedekahi masane ngemis tapi sampe sedekahi kan ngene ya niku bahasa gak salah ning mboten patut nggih karena apa bahasa la sira sapa yo miwiti awe nafatu kang sira wajib ingoni sak api-api wabda biman ta'ul nalika wong iku akhire weweh utawa nyampeke sesuatu kang dadi tugase utawa tanggung jawab iku sing kudu dimenake iku wong sing ngingoni kula nek takoki wektu niku takoki ibu inggih lah kula niku tak sing ngingoni kula mboten Pak kula mboten eling kula iku wong adise sing ngingoni kuwi wis pokoke sing ngingoni kuwi Pak ora ngepaki ibarat rembel apa miratan beli ra gelem nangis tulur nangis hadis mengisi kon ngawiti karo wong sing ngingon ning rata-rata wong tuwa nek manggon jejere wong tuwa kan gelem ngingoni anak tapi yo ora kabeh soalnya wong buta tinggal minggat mungkin tinggal minggat mungkin sering menawa ngompolan buri tok ada angel Allah dawu sopan pagi rahimahullah sami itu kuruwe nabi bapak rahimahullah ta'ala oleh dawu sopan kana ono apa sabidul banani kana ono ucapan sabidul banani inda Anas bin Malik radhiyallahu anhu sabidul banani inda Anas itu dalam sandi Anas bin Malik radhiyallahu anhu pada karo monggo nutur sapa abiyanahu sunyabi sami ayu minda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul kadawu sapa kanjeng Rasul innallaha azza wa jalla innallaha azza wa jalla Allah
Kodho minaku teman-teman nanggung sapa dainal abdi utangi kawula ida stadanan nalika amri utang sapa abdi. Di segala sesuatu sing didhawuhke al-faqih Nasir bin Ibrahim masa amal sama koli. Aku ngomong bapakku dawuh Sabitul Banani iku ana ing sandinge Anas bin Malik. Ora ngendikan Sabitul Banani. Padahal itu tenggine sandinge Anas bin Malik. Nuli nutur yang panjenengan iku krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa yang dipun pireng dening Anas bin Malik saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Qad domina dainal abdi tastadana. Gusti Allah itu teman-teman bakal nanggung, pasti nanggung utangi wong. Nggih. Sing nalika utang manggune nek telu perkara. Fi salah satu ing dalem tiga akad dua salah jenis salah samin kau nikah ikut ing dalem sedurunge makhafatal sujudi rono kuwatir pira-pira lanjut malam yakdir mongkon nuli ora kuwasa sapa malam kodoya ing ngatasé kali bojo kata mata hingga mati sapa wong. Kalau teman-teman menanggung sama Allah juga dainahu ing utange wong ayak dia yen beresake sapa Allah andu saking dainul yaumul kiamat ing dalem dina yamal basani kaya kang kabeh dainuhu iku tanggung li'anatul muslimin kron luyu wong Islam liyah roja dirapun ento metu sapa muslimin ila ghasbi marang perang wasali mereka kabeh ida sadana iku nalikane amri utang sapa likaf lil mayyit krana ngabani mayit fa innallaha ta'ala mungkosune Allah ta'ala yudiku ridhoni sapa Allah khosma'an ing bungsu wong yaumul kiamat ing dalem dina kiamat pada kala mongko mlebu sapa sabitul banati sapa sabitul banani sabitul banan rahimahullahu ta'ala Allah hasan libasai ingat tasih hasan al-basri rahimahullah pada kalau mongko ditu pada kalau mongko lagu marang sahabat apa barang sumi'a kang ditutur krungu apa min Anas sing Anas radhiyallahu anhu wa qala mawdahu sapa Hasan al-Basri kod kabiro teman-teman tuwa sapa Anas wa apa sapa Anas wa lali sapa Anas ma ing apa wa kang utawi ma Allah iku min dalika tiniban ngono-ngono mazkur balik domina nanggung sapa Allah taala maha lain petane wong akeh rojulane mulane stadana kamre utang sapa rojul liung fikot gabung yen to amen afakoh sapa rojul alayani ngatasi keluargane rojul wis dalan temen-temen sapa rojul lakoto ing ngatasi nekani dae walam yakdu mongko ora temeka sapa rojul mata iku mati sapa rojul lam yakun ora ana baina khosat mai iku ing dalem antarané musuh-musuh rojul wa baina ulan antarané rojul khusumat apa permusuhan yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sapa wong telu niku wau siji kanggo nikah krana dizina. Wong sing kanggo modal nikah modal nikah karo panisan iki modale jare berat soalé paling tidak kudu bin ora bin ngomong gawe kudu napa sekupi gawe sekupi elmet jerapatul dadi pario jerapat saya kan mesti ganti PC baneh udan cis priyo mulane cara wah pati modal larang tapi ngene iki sampeyan nek pamane nggih anak lanang kok terus sampeyan kan modal warna ngono tak anak pulanang tak utangno peno priyo lho binte apa udan cis yo radone yo samur mate maksude sampeyan delalah anak wis gedhe murah di modal pamane ya utang kau bahkan ama-ama nganti mati ini mungkin sinaku mati juga karena apa? Water zina menghindar dari zina wajib
Allah nanggung utangnya arep bayar utang besok ana dina kiamat. Nggih. Sing nomor 2 utange wong perlu bantu wong muslim supaya metu perang. Wis sakit tak modali aku iki gara iso karo aku iki lagi bernikah mamane perang. Nggih. Akhirnya dimodali ngeten iki ngutangi perlu mengko Gusti Allah sing bayar. Nomor 3 nalika utang kanggo ngulusi wong mati. Allah Ta'ala bakal tindakake musuh-musuh besok ana ing dina kiamat. Nuli sabit mlebu ana ing omahe Hasan bin Basri. Nuli nutur apa kanggo sing Anas bin Malik. Nggih. Al Hasan jauh. Anas kuwi wis tuwa lan sapes lan lali apa kang luwih utama katimbang apa kang disebut iku. Berarti ono sing luwih utama timbang perkara telu iku ngoten maksude. Nggih. Lene yo lumrah yo pantes krana wis sepuh dadi lalinan. Balik kejaba wong kang disebut Anas iku Allah nanggung wong kang utang perlu kanggo ngingon brayate lan meteng arep nyau. Nggih. Dadi nalika jenengan butuh beras kilo 2 kilo kenyataane sampean pergawe wis usaha gak tutuk utawa nalika iya wae kaadane sampean adalah duit entek utang. Nggih, niki Gusti Allah bakal awet gampang. Artinya utang mau ya awet gampang niku ora sampean tuh dhek duwe iki lho, Mas, nggo nyarutang. Ora ngono potongane kok. Nggih. Jadi wong kang utang perlu kanggo brayate lan penting arep nyau. Nanging ora hasil ing mati. Nggih. Lah antarané wong iku lan musuh-musuhe ora ana tukaran duwe ana ing dina kiamat barokah. Sehingga krana kanthi dengan segala kesabaran nalika usaha akhirnya tetep gak duit akhirnya utang. Nuwun nganggo kesabaran. Nek ora sabar rampok masang. Nggih. Wah aku nek nyaur nek utang bakal lah nyaur ning nek aku rampok lah ora, aku maling lah ora. Mulane nalika wong akhire utang kanggo tuku beras. Niku mun netepi kesabar, sabar nek ora sabar wong rampok. Nek rampok niku haram. Bahwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang 6 menit. Sekarang 6 menit iki. Dulu tak cabut